para yuyu. Yuyu kok seragam. Niki yuyu milenial. Niki sing nyekel kotak yuyu gadang. Iki wis doleh pangan durung iki. Esuk-esuk bengawane ya banjir. Aries oleh kelenan urung. Ada iki ana sisih kono-kono wong umbah-umbah. Kuwi yo ana sing keli yo kono nggo pangan. Ning Cilaka lho lele kino kuwi. Ana wong umbah-umbah. Kono barang tipis keli. Sampai terus kino plenger. Mimbring segi telu kapan. Anu jambon kembang-kembang. Iki aku nek arep mentas ngisis ngono ya jane ya ora apa-apa, iki penting golek pangan iki ya piye wong nek jeneng yuyu kuwi ya nyilem. Aku nek wis nyilem ki kok golek pangan karo nunggu nek ana iwak cilik-cilik, ya ana cekul, ana wader cebong. Bisa jane sing ya doleh cebong. Ning lek apa yuyu ki nek kaya ableh iku ora iso oleh pangan. Ame ndlongo men iki wae ana 5 tuh ora iso dicekel. Ning nek sing jeneng yuyu kuwi istimewa. Sapete loro. Nah, dadi nek sapete sing jirangno dinggo sing siji. Ning ya wis ora apa-apa, tak terima-terimake aku dadi yuyu. Ning aku yuyu ki kekasih dewa. Yuyu sing ngadate iki ora iso tata jalma ning aku nek yuyu tata jalma. Yuyu ya ndek berkos lah aku. Nah. Iki kok delek sike. Aku tak delek iki. Ikut sayembara ta yuk? Melu sayembara. Lah nek banjir kene iki yo piye awak dhewe yo? Piye iki lak nyabrang yo? Piye yo carane mbok yo tulung dhewange mikir. Aku ki tak mikir. Oke. Apa kuwi yo? Ana wedhus nek aku yo. Jadi darane wedhus. Wah. Ora wedhus yo iki wong. Wong kewan piye? Kewan sing pengawak pok. Kok kaya nganu? Kok ndase abang. Nah, kan kuwi iya lho, abang ndase gede kae. Biyen ki abang sesuk ireng. Ndase ku mau kok takon ndase mbok yo sirahe yuyu ki sak awak ndas kabeh lho. Yo mau ki susu. Sebulane. Jenengmu sapa? Aku Jeneng lengkap. sing lawas apa sing anyar? Loro-lorone. Ayo sing di dhisik sing dilawas. Sing lawas wis ilang. Sing anyar? Rong digawe. Ketawe kira isi anyar. Yuyu ki yo bangsane padha yuyu. Lanang apa wedok? Nek aku ki yo lanang senajan yuyu ki wedok, Kangkang ki lanang. Ning sing jeneng yuyu Kangkang ki lanang. Aku milih apa piye? Bukan yuyu Kangkang. Oh. Kuwi
Ya wedok lah. Gitu. Kok ora jelas? Piye to, Mas? Nak ono Kakang Yuyu, berarti ono Adi Yuyu. Iki ora kakang ya. Oh, wis ganti. Kakang. Kuang. Ini. Mondok rene sik, mondok rene sik. Cerah banjir ngene kok mondok. Oh. Makin bebek. Iki nek ana aku iki mbok ono kene iki ora dilem nek wis oleh izin saya tidak akan tenggelam. Tenan iki. Ah coba dhisik. Mbok digasali Ono yo. yuk, ono yuk. Aja nang pinggir. Ono yuk. Mana aku kejiko rak mateni aku. Oh, Ora apa-apa sing tuwa Sikik biasa dhewe. dhewe. Iku wong iki biasane sikik dhewe. Ya ora, sik mati sik. Wis sik dhewe. Tak sakake ben. Ora kene rene nduk cahayu kok. Ya wes. Wong bocah bapak Wah, kok. iya iso cethek si dhewe. Awas. Iso cethek dhewe. Nek le cincin dhuwur-dhuwur ki bleremi. Blereng apa ta? Ha lampune kuwi. Ini dari nak ada. Aku ki arep yang tenan iki kabeh siji-siji. Desa ngendi? Sebelah mana pas? Pasirapan. Arep apa sih pasirapan? Aku ki arep munggah-munggahi pangeran sing arane Andi Lumuten. Abang wis kumpulan ki tandane wis tuwa. Wis ngrasa berapa. Nek jarene ki bagus lentir. Aku ora minggur kondo jarene. Mbok rasamu gawe sing nang kono wong sing cerak wae kan. Dulu para kanca-kanca yuyu ki ya bagus-bagus. Ora jenengmu sapa? Jenengmu Kleting Abang. Wah, Ngapa? ayu tenan ya kowe. Lah iya aku kok lho. Tak matke saka pucuking jempol, tekan pucuk rambut iki pirantimu ki sarwa-sarwa kan. Upama aku ki sipating jalma dudu sipating yuyu kok wis entek. Entek mbok apane? Ayo tak tangan. Sing tak tangan iki ya tak sawang. Entek kuwi tak sawang iki. Ngono ya ora ngerti ngono ya. Ora kok rasamu gawe wong iki bengawan to kali ngene iki banjir. Lah iya, aku ki yo bingung nek arep tekan ngono ki gek kepingin ngono lho. Iki saya gua kene karo kowe dhewe. Ya ora aku karo adik-adikku kae sing elek-elek aku ayu dhewe. Heeh. Kae penting apa? Aku. Tegor kan betul. Oh, ya ulang. Iki kan tegor apa-apa pelangkungnya gede. Ah. Penting apa kok teman saku ra jelas. Aku Kleting biru. Oh, kuwi biru. Birune ra jelas. Kuwi ya arep gawe. Oh, lah. Iki Kleting biru. Heeh. Iki ya arep gawe sing kae sapa sing lencer. Kok lancar to, Mas? Apa? Kok sikik to? Iki yo tuh Mas. Oh, ya. Kang wang. Anane mbokku ngomong ae lho. Kelebihan aku kurangnya budek. Sapa kae jenenge? Kang jenengku Kleting Putih. Oh, Kleting Putih apa Kleting Putih? Kleting. Oh. Pletring. Besok wis tekan ada. Oh. Nek bejo ning kuwi lho ya. Ya mestine kok. Heeh. Iki ya arep gawe. Iya no. Nek kowe ketoke ditompo. Ketoke lho. Kok ketoke tenan ora? Ayo urung dicoba kok. Iya kok. Asing kae penting sapa kae. Iki sing keri dhewe adikku sing paling terakhir. Penting apa? Ping. Iki adik coba keri dhewe rodok dhewe. Rodok bengek. Ya wis ora apa-apa. Nek senajan ana sing bengek ana sing ora kene kowe iki ayu-ayu kabeh nek upama Ya cetok lah. kabeh ki ana luwe ana kurange. Nah, kabeh nek dadeke iki iso dadi genep. Sempurnane wong omah-omah ki nek iso duwe bojo kowe wong bapak. Nah, Terus karo kepiye? Ene, nek upama arep munggah-munggahi si Andi Lumut mau sing nang desa Pasirapan kuwi tenane mono ki emang. Mbok rasa munggah-munggahi Andi Lumut ki ora wis tuwa. Elek. Ora wae. Ora Bagus. bagus. Putih
ijo. Teh wong kuning mau ijo. Kok iki jane Ya awakmu lecet jake buntut. kok nek dhek putih karo amirep, tak seneng dhek. Kita Saiki rasa unggah-unggahan dan dulu mbok tok anu wae, bertak bojo wae melu aku. Rumah aku koyo bagus-bagus ayo. bagus. Nek kan kowe iki arep munggah-unggah ya kono. Ning nyabrang dhewe wong aku ki garane coba kali kene. Ya aja ngono kuwi. Tapi Saiki ngene cucu Kakang. Umpamane aku Raja Adi njaluk tulung disabrake tekan pasirapan kono. Awakmu gelem ora? ayo nek jaman saiki iki upama kowe arep nyabrang iki ya kudu ana opahe galo. Aku nggawa duit kok tak opahi. Iya iki ana nang Bengawan Banyu ya duit tak go apa? Tak kasih. Apa kuwi? Iki lho, iki. Kok ngono kok pentut. Nah ora iki lho, iki Apa-apa? anteng-antengku iki larang. Ante-ante iki ora ngaku. Oh, paling kompen aku ora ante kaya ngono kuwi. Iki lho brosku. Nek bros kuwi mbok nek isore bros gelem aku. Pilih. Jarek maksudnya iku lho. Pilih. Ayo jare piye? Kowe nek rasaku nek ora aku panganan kono iki mbok nek kur apa gelang kalung. Kowe iki arepe apa ngono lho. Gelemmu apa? Duyung Kakang. Dan duyung Kakang kan Nah, kowe iki japitanmu akeh to. Engko nek aku kejepit piye ra adiku. sing jepit kira mah kowe to berarti. Pilih tau iki yo. Ngene wae. Piye? Aku rong nyanda aku. Ora yo nyandak iki rong Ora nyandak. Ngene wae. Rasa perlu apa-apa. Rupae nek umpama di aku Apa kuwi? Ana iki sih. Pilih musik. sun ngono wae. Sik tak rembuke ra jane. Heeh. Jane jemput aku. Karo merem yu, karo merem. Karo merem ngene lho yu. Bang Adi rasa. Nek ra gelem ora apa lho aku ndelok iki lho. Piye sunah wae. Ini ora apa-apa ya. Berarti kaya nek ditekan kono to. Nah, Nak kok dia kira ya ora kolok. Allah. Ora mek kulit ya kulit. Iya. Piro kulit ya. Apa ya? Yo, Dilem iya. ya. Dilem aku. Tadi mbok siji lho. Hah? Ora sah mbok siji. Mbak kowe Mbak Ayu. Eh, Mbak Ayu yang aku ki yuyu ki rosa lho nek kur manggul kuwi wong papat rosa. Oh iso. Kowe wong papat bareng. Saiki sing kelas VIP apa ekonomi? VIP wong Eh, kene laju. nek VIP iki tempat duduk iki mendul-mendul. Nek ekonomi iki mengkur kaya kayu kae. VIP, VIP. VIP aku karo rumah. Wah. Aku ning wetengku, aku mendul-mendul. Yuk, kan dirimu gede dewe. Kecilnya dirimu wae. Oh, dirimu kan dari posisi Kowe ora iso munggah-ganggan dari Eh, mall. wes ya iki nek ra sidang. Ora koyo ngono kuwi. Aja mutung Iki sik, aku ora adi-adimu do sagu. Iki wong papat nong gegerku. Yo. Ya wis yo. Yo kowe cekelan kono. Cekelan. Cekelan kene. Kene. Ayo, Si. kene yo. Klenteng pink cekelan isor. Aku tak pegen apa dhisik ndak gejilem. Ambate. Aku piye iki numpak ngendi? Ayo nang kono. Sun sabrake wong ayu. Kene. Sik. Sun ayu. Sik. Sun sabrake ayu sing Rubio, kowe gek rono selak tutup iki barondo pacerapan Ya wis iki. ya, ayo. Aku diteni. Sapa meneh iki? Kok airnya banyak banget? Kowe iki menungso kok setengah jadi to. Kowe iki lanang mau wedok ya? Jengki, Jengki. Remangsa kono wong edan ucul-uculan. iki sip jengki. Kowe arep nandi kowe? Ora ning kene mbon-boni. Kowe arep
Anu kok, arep bebuangi kok. Aku ketok kok batangnya mau ketok. Apa jenenge? Anu tulis sedulurku wedok arep apa ngunggah-unggahi hande-hande lunga. Wis to kowe bali wae. Kowe ora bakal ditampa. Aku kuwi iso ngono. Iki mangsaku iki wong lanang wong wedok. Ya ana kalane lanang, ana kalane. Ya tergantung kebutuhan tok, Mas. Oh. Mbak Ayumu mau wis liwat kene. Iki lek dene bengawane banjir sing nyabrangke aku. Ayo, ya aku sebrangke. Wah, brai. Iki posisi Senin no. Iso Senin. Apa hubungan? Kan masuk. Oh. Turun malah. Kowe aku wegah nek kok nyabrangke kowe. Aku engko tekan tengah-tengah aku semaput malah mati aku. Kowe ya melu mati. Anjir aku kowe bali wae. Padha-padha ndek dayung kok. Heh? Padha-padha. Ya beda dayung karo dayungmu. Dayungmu niku cilik kae. Dayungmu ya duwe papat. Jenengmu sapa? Sapaku. Heeh. Awan kebengi. Awan sapa? Awan. Aku Junanto. Bengi. Yanti. Alah, Aku iki kleting kuning sedulure para kleting-kleting kae mau. wis aku nek kon nyabrangke kowe ambok tok opahe ngono wis trimo megah. Aku ngene iki yo megah. Ya wis. Apri patu kowe pager kula yo juduk. Apa meneh kowe aku ya judeng nek kon nyabrangke kowe kuwi. Aku yo njaluk tulung. Aku semelang kok nek kena banyu iki lho mripatku krengket. Nah. Wis kowe saiki bali aku arep ngaso. Tenan ra gelem. Ora gelem. Ora Ora gelem tenan. ora. Aku duwe senjata lho. Senjata Doraemon ngono lho. Lho, iki nek tak sabetke, tak kipaske ngono kowe iso lumpuh, kaline iso asat. Ya, kowe ampu-ampu. Lho, engko tanganmu iso cawang 9. Silatmu iso cawang 3. Irungmu bolongane 4. Rasah kokean omongnya dicoba wae. Oke. Kok nantang senenge. Kowe kok ora gendem ngono kok. Iki lanang dudu wedok dulu jengki. Wong edan ale-ale ngono. Bojo pajabu. Sing sehat dadya lara. Iki yuyu kakang dadya lara asap kaline. Waduh. Piye? Nek lumpuh ki deprok kok sing ngecek iki. Sing lupa deh aku ki. Ora kene. Deprok. Kitane deprok. Ora apa lu debroe ngopo? Jare Mas Ari iki naskahe ngono. Piye? Kae wong iki ora ono banyune kok. Aku iki nek liwat mbok yo liwat kono ngono. Wis aku bingung iki. Ini Pak Joko nek ngono kuwi kok. Aku kok debrok kowe. Deprok. Debrok apa iki wong edan iki aku. Iki ceritane wis asat. Aku liwat. Gak meli. Wah. Menika Sri pengantin putri lampai pun sang lupa pun ketek lupa lakoni Bengawan Sinubangga sampun buging dhisik belajar kapiyandeng ndodot Karang kendange ramune suwuke. Iki gak dibalekke banyune naskah ya ngono kok aku. Iki tak kerjai. Iki nek aku mati tak mati. Nek iki para yuyu mati iki ora ono sing gambeli lho. Tenang. Ono MP3. Ono saiki ono puntu kok, Bang. Aneh aku nek iki kanca-kancaku aku ya. Arep kowe pikirin. Ya. Ya sekarang aku sayang apike tak tulungi tenang. Ayo tok sing stres iki lho. Des ngono. 1 2 3 balik. Weh. Oke, ya. Aku ora ono liwat e. Wong edan.
Iki kerjaan wong edan. Ya wis, ora apa-apa saiki do ngaso. Iki ngaso aku iki aku. Biar iki aku ora wong edan iki kamu. Do ngaso ya. Tak golek pangan iki aku.